Bapak, Oh, jalan-jalan yuk. jalan ndi? Ini saiki kan kayak viral ki ning Benteng ngono lho. Kayane iki apik ngono lho, nak jalan-jalan ning kono foto-foto, nggak video bersama-sama ngono lho. Kan apik mesti. Ning Benteng. Bapak libur kapan? Libur Jumat. Berarti sekarang dong. Berarti kita sekarang mau ke Benteng nih. Ya ning Benteng tapi nganu kudu mandi gasik. Anak-anak mandi gasik wis mandi lho wah ngantuk gede. Semua sudah mandi. Kurang kakak le mandi. Ya ora apa-apa. Kita siap-siap sih. Berarti tenan iki. Yo tenan. Asik iya yo. Tenan? Tenan. Oke. Jam piro iki? Bro, jam 8. Bisa dendang mangkat ndak selak rame. Terus hujan nih tapi ya oke siap. Ayo. Gas.